Ada jajan sampel ngono lho. Nang jero kental. Lah iki lho lagune iki lho genano sih. Piye ta apalane lawalane? Rapal lo aku kok. Tekan ndi? Ngarep-ngarep lho. Ada tahu. Nadamu murat marit lho kowe iki. Ora. Ayo, Tahu bulat. Kowe iki nadamu lho celuk. Wis pas lho, kewaplok pisan ning kok. Ada tahu bulat. Nadamu iki lho. Ku nadane murat marit kok ngene. Murat marit karo mbek sapa? Iki lho, Tron. Ada tahu bulat marai ora kuat. nadane le isin karo Mbah Lurah barang nari tanggap ning kono ning kene iki. Iya apa lo isin barang lo? Lah ning kene ning kono apik suaramu ning kene ora penak iki lho Mas. Saya susah bojomu lho. Kapok we. Alah kok ya teko neh bocah iki. Men aku ning ndi kok ya melok padahal tak kurung lho Dek iki mang. Ya ucul kowe iki jane. Sing tak gumune siji lho Mas. Ya, lambine kok abang ya. Lho ancene senengane merah kok. Terus sesuai karo penyanyi ya padha lah bang. Ancene ya ibuke kuwi ya. Iki ki tunggalane kuwi. Kowe rumangsaku. Masak ta, Dik? Iki ning daleme Bapak Sang Midu iki. Dadi awake Sang Midu apa sapa, Dek? Bapak Kitisu. Dusiki. Sadiku. Kumidi. Bol kemit. Ngawur Bapak di titik Sukidi Purworejo dengan Lina Wahyu Lestari di sewetrip dawa. Bapak di titik Suparno. Iki lho tulisane lho. Strip karo titik aja mbok waca loncatono. Lah Lina Wahyu Lestari diloncati. Kalian Bapak diloncati mbok bilih wonten tempat kula mohon doa itu. Percil cah goblok mantune Pak Kadak. Bapakku melok lagi. Iki bapakku melok. Bapakku melok. Iso diloncati iki lho. Lah piye? Maksudnya pas strip karo pas titik hop. Oh iya iya. Badhe anu tuwi apa kuwi tuwi narko putra Bapak hop Sukiti Purworejo dengan Lina Wahyu Lestari Bapak Putri Bapak hop. Hop. Amin. Ora sah diwaca. Ora iso. Iki lho Bapak. Wah, bakul dawet ta, Dik? Bakul dawet iki lho, Dik. Dawet. Tenan apa piye? Lah, cendole mbok. Wah, ceremumu. Cendole Pak Sukidi jan bah hebat tenan pokoke. Iso wireng ngono lah cendole Pak Sukidi. Cendole ibuke. Cendole ibuke ning jero mangkok. Tapi sendoke Pak Sukidi. Tapi ya bayangen wis widinde koyo rumangsaku. Sapa to guyu kok ora penak. Kok wong guyu mbok standar karo kanca-kancane. Wong guyu kaya pitik lho, Dik. Pitik horen lho. Lah wong guyu modele dhewe-dhewe kok enek sing guyu lha enek. Terus enek sing ngene ta. Lho barang. Terus enek sing ngene ta. Macem-macem. Lha kuwi model sing apa lak ngono kuwi koke. Iki teng RW 02 RT 02 Dusun Sumberdadi Desa Purworejo. RT-ne Kicot iki. Iya iki berarti termasuk keluarga Bekecot daerah kene iki, Dek. Purworejo Kecamatan Wates Kabupaten Blitar. Wates lho, Dek, kene iki, Dek. Wates desane Sumber Rusak ya nek rasa. Iki lho. Oh Sumberdadi wis ditandani berarti dadi wis Sumberdadi ya. Ngono lho. Iki matur nuwun dhateng Bapak Sukidi wis nggawa awake dhewe sak rombongan iki. Alhamdulillah. Matur Pak. Wah, hebat Pak Sukidi ya. Pak Sukidi. Panganane ditulisi kaya ngono lho, Dek. Genamo apa ngono kuwi aku biyen yang ngene iki aku biyen nasi goreng, mie goreng, bakso, soto, es lah dawete endi? Oh didelik. Dawete nang guri. Aku tapi tahu es buah, soto, aku sing gak tak senengi kuwi lho aku. Endi? Gorengan nasi kuwi lho aku karo gorengan mie lho. Endi to? Kuwi lho gorengan nasi goreng ora gorengan nasi wis cah cengok. Macane saka kono lho gorengan nasi wajan tok. Kalau wajan tok piye awakmu rono ya rada sore mau dawete. Bakso ana. Pentole Pak Sukidi gowedi sakmene lho. Oh, duduke Pak Sukidi kuwi sih. Mate pentol baksone Pak Sukidi. Yo gede-gede. Gede-gede. Pentole ya kasar. Atik mine. Nutupi pentol anu. Kuwi sing nunggu kuwi sotone kowe ora nunggu. Ya sing nunggu soto ya. Ya mau lak sawanmu Bude Siti. Hah? Bude Siti. Lah kok iso Siti lah. Lah iya Siti karo soto kan meh imbang to, Dek.
Lah iya nek Siti wong nek soto panganan. Ya dudukno. Lah apa? Lho, Ya bener ta nek Siti iki jeneng wong nek soto ki jeneng panganan. ya kabeh ngertine lah bedane ora ngono, Dik. Lah apa bedane Siti karo soto? Soto ki mine putih. Lah nek Siti. Ya mbok. Kaplok pisan engko. Aku ya ora ro lagi aku ora ro. Omonganmu ra penak. Dadi kuwi Ini menghibur para warga masyarakat kene lho, Dik. Delon. Masyarakat kene hebat-hebat. Samono mbane. Sing kaku ya nganggo kopiah, sing ibu-ibu ya nganggo jilbab. Ya. Itu menandakan bahwa di daerah sini itu nuansa religine kuat. kuat. Selawatan po iso we. Gak iso aku sumpah ra tau aku. Salatullah. Salamullah. Piye to? Lah aku ora iso. Ora nyaut. Salamullah. Iya roh aku. Salatullah. Salamullah. Ala Tuhan. Salatullah. Hansip. Apok brawe. Kowe ki aja cedak-cedak aku. Nyapa? Bojomu cemburu. Ke rumah saku lah aku ora iso awara. Tak warai. Engko nggekne lagu nang gone Pak Sukidi. Masa ta iso ya? Salatullah. Salamullah. Ngono ya, Dek ya. Aku Ala Tuhan. Rasulillah sayang. Salatullah. Sikilmu jejeg kentangku ki jangkrik. Piye? Lagune piye? Aku sembar rembeti rumangsamu. Lah piye to? Aja ngono. Lagekne kono piye lagekne? Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Wis aku wis seneng karo kowe. Tak kecup piye? Mama. Padha lah nangi tak bacok tenan kemarin. Ana gendeng digawe apa? Ana gendeng digawe omah Gede omahe sapa? omah gedhe weke Pak Sukidi. Tanding Omah gedhe weke Pak Sukidi. Isa pinter. Pokoke buri Pak Sukidi to. Iya. Ayo terus. Ana kayu digawe apa? Ana kayu gawe garasi. Garasi gede garasine sapa? Garasi gedhe katane Pak Sukidi. Tanding Masuk. garasi gede Katane Pak Sukidi. Pokoke lak bareng poe nak Dek. enak garasi gede Katane Pak Sukidi. pancene Pak Sukidi iki garasine ya gede ha Ambok kendiangi kowe, Tian. Wes aku kadung ngene. Tak tuwa kok. bisa awakmu ya Isa aku. garasi gede garasine Pak Sukidi. omah gede omahe Pak Sukidi. ana kurungan nggo wadah apa Ana kurungan go wadah manuk gede manuke sapa gede aku ra ngerti. alah Dek, boleh senene Pak Sukidi. ora Mosok iso kancane kowe. wong ora pengalaman marai Lah manuk masamu. lah ora iso Iki ditanggapne kene ado-ado ora mung mongsoni manuk tok. lah ora iso aku ya iso. alah Manuke Pak Sukidi. aduh Ngarepmu saka ngarep Ngarepmu, ana ngarepmu. kurungan ana gendeng apa kurungan Ana kayu gawe apane? alah digawe apa Iya. Ana kayu digawe apa? ana kayu digawe garasi Garasi gede, garasine sapa? garasi gede kone Pak Sukidi Nek Pak Sukidi digawe alah kurungan Mari kurungan. Ana kurungan gawe sapa? ana kurungan nggo adah manuk Pokoke Mang Mas Gede. manuke sapa? manuk gede
urungane gak sedeng. Lho Lah Pak Sukidine ndi? Gegeden manuke ra sedeng. Lah caramu ngono kancane ya iso kabeh kowe. Pak Sukidi mbok gakne ibuke. Ibuke. Iso kowe? Iso apa iki mau? Bu Siras 008. Iya iya. Siras to. Oh, ala Bu Siras Indonesia Bu Siras. Bisa ta? Bisa. Bisa ora? Iya. Ana dompet nggo ada apa? Ana dompet go ada kalung. Kalung gedhe, kalunge sapa? Kalung gede gadane Bu Siras. Lha pinter iki percel ya ampun. Bocane kaya kono. Dadah. Lho aku Percel kok. Terus pada wis rambut caci raine mingkup. Pas suarane ya pinter aja percel. Percel. tak ruwes iku sisik. Wis yo wis nembange lho terus nih. Agak dompet ya. Bu Siras. Ana kerdus nggo ada apa? Ana kerdus go ada TV. TV gede, tipine sapa? TV gede gadane Bu Siras. Pinter. Tak tunjuk ora tunjuk lho ngene. Nah. Ana gelas nggo wadah apa? Ana gelas go ada susu. Susu gede, susune sapa? Anu, kayak kopi ya. Ora iso ngarepe susu Aku wae. mau dikai jahe. Ora susu ya susu. Teh ya? Ngarepe ya kudu kuwi. Lah kok susu gede lah Pak mesti giyething aku lah. Ya kudu iso. Teh ya, Nah, kopi ya. ora doyan. Anu ya cappuccino ya. Susu pokoke. Wet kape ya wet. Alah sing ngakon sing ngejak Pak polisi lho njaluki susu. Aku jajal kowe iso ora Buri? Ya apa ora iso? Jajal tenan ya. Bisa. Engko ora sedeng kok gelase. Lah nyapa gelas ra sedeng mandak susu dicerot-cerot ngono tok. Tenan ya, kesedeng tenan ya. Sedeng. Gua aja ngomong engko lak susu anu gelase ra sedeng ngono gak. Ora. Alah. Susu ke Alah. ngarepe apa? Gelas. Ana gelas go ada apa? Ana gelas nggo ada Susu gede susune sapa? susu gede susune iki. Ngawur. Wong kene ora bakulan lho. Kene ora bakulan. Lah aku ditapuk lambemu tenan. aku pemeli Bu Siras aku mulai rati anu aku kok